mriki nopo wonten alas? Wonten ngarep. Alas nang Darungan. Halo teman-teman, welcome to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini berdasarkan request dari beberapa teman-teman untuk mengeksplor Karib Baru ya, teman-teman. Mas, derek tanglet. Iya. Mriki kali baru wetan. Nggih. Lek Wonorejo napa ndi? Oh, terus niku enten pertigaan belok kanan. Pertigaan belok kanan. Terus kurang. Terus. Iya. Lek Wongsokerto. Wongsokerto. Tau nate ngertos. Terus sampe mulo. Oh, bener. Sing jelas Wonorejo mriki nggih, nganan nggih. Nggih, kanan niku. Oke, matur suwun. Cari tahu dari teman-teman katanya Wonorejo ya, Kali Baru Wetan. Kita coba nanti seperti apa teman-teman ya. Apakah benar? Oh, lagi jalan stasiun ya. TP lagi. Apa ntar ya Pak? Assalamualaikum. Dari tanglet lagi Kali Baru Wetan ke? Ya. Lek Wonorejo ini Pak. Lurus. Wongsokerto ini Pak. Wongsokerto. Jan iku dusun nggih, Pak. Nek PTP ning tempat ndi? Mboten teng Wonorejo niku mboten. Nggih ngliwati PTP sing baru tadi. Oh. Kene. Nggih, nggih, nggih. Sore. Oh, nggih, nggih. Lek teng Wonorejo niku wonten nganu nggih, maksudnya tasik rame ngono nggih. Terjun ta? Napa? Terjun. Terjun. Pemandian ta? Oh nganu, wonten air terjun ya. Wonorejo nih. Dari mana? Saya dari Serono, kan wonten kabar di Gurencang. Lurus sampai mentok. Nanti ada Babura ya? Oke. Itu perbatasan kebun sama kampung. Iya. Oh. Kebun Sebelah Baru ya. Kebun Kampung Wonorejo. Kampung Wonorejo. Iya. Oke, oke, oke. Oke, iya pun. Motor son, Pak. Kang Wonorejo. Oh, masih kemana? Terus ya. Iki engko nek PTP. Teman-teman kayaknya Wonorejo tapi jarane bapak mau. Sepi. Oke, teman-teman, kita mencoba untuk menelusuri Wonorejo ya katanya. Wonorejo. Tapi katanya Bapak Satpam tadi sih sepi tempatnya ya. Dan tadi sempat heran. Ada nyapo, di kono apa nyapo? Tapi ada air terjun di kono, Mas. Ada air terjun. Oke ya, kita coba telusuri saja. Ini sudah mau sore soalnya. Kita mau melewati pemakaman yang cukup luas ya, teman-teman ya. Jalur evakuasi. Jati Pasir. Pasir ke kanan, Banyuanyar ke kiri, Wonorejo lurus ya. Di sini perkebunan kakao, teman-teman.
Iya. Wonorejo ya? Nggih. Ingkang lek teng Tasik ngriku napa wonten malih Pak dusun Pak? Nggih, teng Alep. Oh, dusun apa? Nggih Wonorejo. Oh, Wonorejo nggih. Badhe teng mriki niku. Nggih Wonorejo lek wong Sokerto napa wonten nggih? Wong Sokerto. Wong Sokerto. Nggih. Sinten mboten wonten? Mboten wonten. Panging pundi? Kulo saking Srana, Pak. Banyuwangi. Lek anu napa? Wong Sokerto. Mereka nampak wonten alas. Wonten ngarep. Alas nama, darungan. Senes. Senes. Alas nama. Di Wonorejo. Wonorejo. Le alas darungan atau mudi? Darungan mereka ngaler glemor. Oh, glemor. Glemor ngaler. Glemor ngaler. Ini ku darungan, ke? Oke. Darungan sing tebusan teng Bayu nih, kabupaten. Oke. Pas teng pundi mereka? Mereka balik man. Teng Rawa Bayu nih, kata. Oh, lha iki wono Wonorejo mriki masuk Wonorejo kene. Lek mrene kok lurus tembuse pundi, Mbak? Ngiten wono niku. Pinggir Gunung Raung. Oh, tembuse Gunung Raung. Oh, Raung nggih. Dusun Wonorejo naik. Tapi tepi tapi nggih. Mriko nganu to? Apa lor ya? Lor ngriko ya? Lor nggih. Ini sumberan niku. Oh, sumber. Oh, wonten sumberan niku. Wonten. Tasik tebih niku. Tebih, jalur mriki. Senes, Pak nggih. Kali Baru wetan. Lek darungan otomatis buat Senes Kali Baru, Pak. Pun masuk glemor ya? Glemor. Oh, lek teng alas darungan oh malah wonten pemukiman nggih. Kampung ngoten wonten nggih? Wonten. Kok sak teng-tengah alas berarti, Pak? Mboten rumiyin nggih alas. Kadang griyane ampun. Oh, ngoten. Ditempati warga. Nggih. Matur suwun, Pak. Tapi ngeriko sekedap. Monggo. Monggo. Iki ini diraken Wonorejo air terjun. Air terjun. Oh, wisata nggih berarti nggih. Wonten wisatane. Nggih, luar muka. Mana ada wisata air? Kok kathah tiyang mantun kemah napa bali niku. Napa enten anu nggih wisata. Oh, nggih, kok beto kok tas ageng-ageng ngoten. Anu niku. Teng gunung. Daki, teng gunung Rawo. Oh, nggih. Wonten Cipeng ngeranten teng kali dalu. Nggih, sering ngoten nggih. Penten-penten rek kene. Ing Malaysia, Jakarta, pundi pun. Ndak kiraun. Ini bersama saya, Mas Kuro. Mas Kuro. Mas siap. Hai hai. Masalah berat. Baju dop yo. Next. Assalamualaikum. Ngapunten ya, Pak. Ini kopi, Pak, nggih. Kopi. Kathah-kathahan kopi teng mriki. Nggih. Saking pundi? Lho saking Srana nggih. Srana. Nggih. Teng mriki wonten perkampungan malih, mboten? Wonten to, Lur. Nang guru tani. Oh, nganu perumahan nggih. Nggih, perumahan. Gedhe nang ngene. Tasik wonten tiyang nggih? Wonten. Wonten tiyang nggih? Wonten. Perhutani? Wonten. Teng tengah anu, Pak, teng tengah alas berarti nggih. Wonten, teng
Pinusan. Pinusan. Jadi nggih wonten kopi ini jarang. Oh, nggih nggih. Tapi dalam ngeriki, Bu. Iya. Ini darungan ini. Ya matur suwun. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur suwun. Bandung sih namanya. Ngoten. Ya, lanjut berikutnya karena kita kesorean ini mau acara ya, karena ada acara mungkin besok kita lanjut lagi ya. Jangan lupa subscribe channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersambung.